Yo iki. Was. DPLS audio profesional dipun sukujung dening para kanca-kanca YouTuber. Lan iki kanca-kanca pedagang Tulung Egung wonten sonten niku. Wow. Wow. Woi. Hoi. Ojo kaya mangono. Kene iki bocah kene iki sik awas. Iya. Piye? Iya. Hei. Up. Masun. Yo iki sar SKK lho Dik. SKK ki siji karo kancane. Yo minume dipersiapne. Yo. Gaporo ing bebasan tanpa tarape nara pasek mega mendok mibar miteri jagat olam doro ngambara nggahi gunung katungkul ngombar gasan satenan digawa ngimpi. Ayo lo Mas Andi. Oi. Ayo. Putut Hari Laksono iki man. Bos, sak jos. Minggu Pak Kopi. Ayo, gantian. Inilah saudaraku Ketuk Wijaya. Ayo lo tuh. Iya, iya.
tarik nang dirun. Kaya ngene man kaya ngene hop aku penaman aku wis turu man iki tenger aku ki wis rasa ayo wis suwe ora kaya mangkene iki penane yo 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 oh iya ayo Mas Praye turu lho man ya kita wis penak pisan sira ora ngandel yo yo cacale iki lo eneke jamu paitan man jamu paitan sing legi ora enek sing legi ora ono bocah-bocah ki wis kena kencing manis kabeh la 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 ngengkel lho man ngengkel man raga wis tuwa to raga tuwa jiwa tuwa jiwane ya tuwa ayo ini sapa Yori sapa Koiri ayo maju ger ayo Kucing. Ayo. Aku penaman. Rompi. Iki gilirane. Ayo maju le, ayo. Gilirane. Koiri, ayo Ri. Mas Koiri ya. Iki gilirane sampean. Agus, pikir Agus. Agus metu apa di sini, Dik? Lungguh ger. Iki wis gilirane. Mas Koiri ya. Ganti tenaga muda. Tenaga tua padha minggir. Senajan tua panggah tua, Mas. Ya. Gantos ati. Ayo. Jot. Iya. Ayo Mas Koiri. Los. Masuk terus. Hop, kalau sayang. Jamu paitan. Jamune paitan. Bocah kene iki lho. Ayo lo. Sapa sing nyonyor? Anu prayit. Aja kaya ngono to. Sing ngeyel. Prayit. Prayit aku kok piye to iki. Iya. Lo. Ya. Nah. Ayo. Aku aja dikukuman ya. Ayo. Yo, Mahisa Budaya. Rabake. Tetep gurih. Tetep garing. Rabake musimnya panas lho, Tut. Ya, masuk. Guyi lho. Wayahe goreng. Iki wayahe goreng ngene lho. Ayo. Jos. Oh iya.
Aku penak Mas Sutris. Oh, jadi. Oh. Aku tak turu Mas ya. Mip ta. Piye kowe iki? Oh. Jaluke panoragan Mas Koiri. Ayo pinang kono, dipinangkani. Op. Kaya mae. Bakule kerupuk lontot iki tot. Dan wayahe goreng. Wayahe goreng. Ada kene. Iya gone ya disawerno. Ya gone. Aja sing jarang ta. Ayo. Sing ogong sapa Mas Sutris? Sing ngendang Mas Koiri. Ayo lo Mbak Latifah iki wis wancine. Mbak Latifah wayahmu. Loro ati loro Mas Kirun ditayubke. Iki jale Mas Andi. Ya. Ditayubke dipenakke sing kepuenak ayo. Oh ya ora lara to kok ping loro iki. Lara, iki kok malah ngombe es teh, nerang es teh. Pisane wis gletak ngene iki lho. Kandhani kok. Meneh loro. Pak Yit. Ayo lo. Goyangane lo Masun. Ya iki sing SKK sak tulungekeun. Halo Mas Andi, dikepenake. Kurang opo? Mas Gendut. Ora bareng dadi. Kurang opo? Aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani aku. Wasik. Ora bisa lali. Jero sliramu ketatu kena ngopo? Yen to weruh sliramu
bojone bojone bolak-balik mangkane jalane rasa rasa tresno liramu rapi sonjoko tak sesuwun ing dalam paringan eling amarah luarku enggal nyande ayam tantrem ayo baslake tayung Mas Andi ya iki lara ati bola bali ojo larani ati yo ayo lo monggo ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi enggal jumeneng monggo yo yo la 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 nggih matur suwun Mas Saifuddin nggih jos yo kurang opo aku iki dadi wanita kurang opo aku iki gone tresno nyatane sliramu ngereni ati tatu wis ra bisa ditambani mripate iki wis ra bisa tak ngedepi yen to weruh sliramu jejer dheweke adem tresno umur nafsu asmara lali aku yen ngandeng wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe galane rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga tak sesuwun enggal paringan eling para keluarga tanesan nyanding ayam tentrem pangajep rino lan wengi bola bali ojo larani ati Thor bola bali aja nglarani ati aku ora bakalan lara ati Maesa ayo Kak ayo ya iki pengen penak tenan bocah iki saja wis kepenak tenan iki ayo lo wangsine iki wangsine aku diterke Bali yo Mam aku nyuwun terno Bali maneh ayo lo aku iki jalo internet Bali panas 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 panas
Yuk. Yuk. Dari para sutresno budaya. Awali kalau sampun kita aturaken mangkipun wonten tari kucing Condro Mowo, wonten Mas Sun, Mas Andi dan juga kawan-kawan. Salajengipun niki mangke uga wonten tari rampok singa bareng tandingipun. Pramila sampun kesasa kundur sumangga sapanjenenganipun pirsani tari rampok singa bareng tanding. Oh, ya. Dan suka sekali aku. Panjenengan aku panjenengan suka sekali. Yuk. Niki para rawuh. Menika kalau mau sampun kita pirsani mangkipun wonten tari kucing Condro Mowo.